Nah, sakmenika pasar tradisi dekat di hati. Terus kula panjenengan kudu nglestareke pasar tradisional sing sak kenani. Soale pundi-pundi pun dadi minimarket dijajah karo napa menika Indomaret segala macam. Nggih. Nggih kalih sakmenika jane kula panjenengan sami ngedeng-edenge dijajah secara ekonomi, secara dijajah pedagang. Menika kawasan awit manggenipun Sukarjo ingkang pun lestarekaken wonten pasar Bekunang, pasar Jawa, pasar Londongan, pasar Grogol, pasar Ru, lajeng pasar Kosuro. Lagu menika sampun dipun tampilaken wontenipun forum pasar, Pak. Forum pasar tradisional. Terus kula panjenengan tetep kudu nguri-uri pasar tradisional. Ben kiai-kiai dusun saged dodolan enten pasar tradisional. Saniki napa-napa ngangge barcode ini malah ora nguntungke wong cilik jane. Nguntungke pedagang-pedagang besar. Ngaten. Pasar tradisi dekat di hati. Kanca-kanca nggih. Oke. Komentar. Pasar pilihan. Orang pilihan sih pilihan. Celana cendak. Silir.